Panas bolo. Panas ini, Panas. Padahal mau eleh. Padahal mau wesuk kuwi muwendung lho. Ada 55 eneh. Karo Pak Pidul. Wayahe tek. Iki sing episode ketiga, episode kedua wis masuk editing. Iki irenge ra kaya wingi to. Sudah iki piye? Kurang ireng. Oh, kurang ireng Mas Mon. Dek, nek aku pas